Khusus botol. Wonge di prinsip kok. Botol aku wae to. Kayak kaya anu kayak kita mau kok kadut gedhe apa apa. Kan dianda dipek. Kuwi gak khusus botol kuwi. Teko ngombe mlaku kuwi to. Kayak tak didoe yo mah. Bingung ya, Mbak. Eh? Pernah bingung hilang nang dunung gunung banyak kok hilang teko gunung banyak barani tak terus teko tangen kono ya jarak wis genah kuwi ya arek metu no bire taman mlah kono wineh petek kono wineh ngono ya boros sendiali kok kok sendiali gak sendal sing boros es. Wong itu ku S ya an ya. Jajan. Masalah jajan gak mungkin ning kok betah metu. Kok nggo bukan pemadung arno kon itu. Kowe entuk kowe sungi. Ya disunggi ngono ae kok. Entuk ya mung disunggi ngono. Padahal entuk ing wis ngono. Ya sak kresek-kresek ae. Lah iya tekan kono. Padahal dipikir lho kok nggo bukan iki kan wis enek juga kan rasa gede diampere dol kono juga dol langgene imam pun dipuji ya go mulai ya. Lah kudune didol nggo bukan kok ngalor golekne lagi dol gone imamne kan dobel. Wani penelitian wis di prinsip pokoke. Bareng lah jeng. Ora sikile. Nek nek sine pengen tuku dongkrak ning kono sak majek enak ya. Nganti nang mendi ki kidul ngendi ngendi sing ngulon lanjut donga mbok ngendi ki monggo. Monggo tak tekoki. Kowe iki kok nganggo entel-entel gak iso. Gak iso, Mas. Jare ngontel nang nggone mule nang nggone wong tuwa dhewe mlaku kok kan asline kok dadi wong gedhuk ngono kaya wong kok daerah lor. Oh ya pantesan nek daerah kono kono daerah kono apal. Ya daerah lor. Karek wong mau ndayak sitok enak nang. Masa teko kene. Apa? Masa teko kene. Jadi masa tuh aku lewi wong ngendi ngarepmu iki? Kita bakul bakso wong ngendi? Oke. Tak jare wong endi mosok to. Lah ya jek ado iki. Oh, lah wis bener ya to kene kuwi wong endi. Apa? Ngomongnya bar nganggo lulu terus. Lah karo iki wong. Maran dewu ana ta ya. Ya, Mbak. Malah ado kowe. Lah wong Bandung mung trimo harga anake teko kene. Nek kok gak ada bloan ya. Mikir iki. Wah, marah nanti mau tak cekel lagi nih mau bro. Elak yang pengeram pengerede ada. Rasto mau kan terus. Neng malah sih, kata kata jarang loro. Loro diampet. Pelakunya kan ya. Lagi anyaran nih kita. Lagi semetu. Pelaku nih ya mau curi ya cepat men. Ngedur kok piye sih wong cendek rek cepet men ngono ya matuk ngedur kok iso-iso cepet ngono lho wong cendek kaya cepet men kok iso ya di apa wi di sunggi ngono ya yang kudu ora kuat lho padha yo ngliwati nek padha le kae nganu kok ketoke nek entuk akeh no dipikul golek pring gol ngene ning nek padha kudune tiba sunggi menak cilik-cilik loro pikul ya malah anu kok kerdus gimana kan kan akeh kerdus barang kerdus juga gendong khusus botol malah apa benar oleh bapak iki gak ono maksude kerdus monggo sing akeh ya wis nglewati pengepul rasa akeh kudu sing mlaku golekne kan entuk nek tetep go mulih gak tetep go mulih sing lagi golek Bin gelem anu barang domino barang bin gelem iki saiki gak gelem. Domino dadi bali kok kertasé. Oh, kan bin yo gelem main kae kok. Main. Main. Saiki gak. Anu sak wene golek dangkal duit. Jual gak main apa gak ini karena main kan gayar orang payu nih tahu nggak ya kalau jualnya murah kalau jualnya murah nggak mau tahu nganyang saya mau ngatur es ya mau nggak nor kalau es kurang main kalah nangis jadi gue lagi main buras gila ya klien setan ya terus gerembes ini mas lapu cepi mas jangan lupa jangan lupa
Karpe ben balik duwite. Kuwi mangsakno musuh wong ngono kuwi aku. Wong ning senenge domino e biar. Jalan. Ya ning ya. Ndak. Balekno sapa? Nangis to. Nek musuh e kabar. Ning ngono pun ridis engko akhir wong dipijeti ngono. Pak Las ya. Heeh. Jaman jilat kuwi teko saiki ya orang kayuran sing bakul iwak asu ke pijek ya ijek iki tak karo sing untune emas ke to ibu-ibu gosong kabeh lha ya kemongan piye pak ngesi ya lha iki wong ngesi nang ngene nak ngerti ta paham ta maksud biyen anger anak wong wong main lho ya Wasu. Enak sing wedok ya enak sing mau mangan ya enak ning gak teko kene. Kenapa bagusku kalem Mas, aja diterus-terusne. Biar guys iki ora wik-wik ngono. Sirang-sirang sapa kene. Halo. Halo, wis kaena. Tau sedhek iki. Sedhek iki. Sirang ngelung-ngelungne. Sirang ngelungnya nang sirah karo dengkul. Entah ya. Ki lho ngarepe Agus iki lho. Jek sak ler. Nah, ma. Sakler ta. Ah, ora kowe no ora tak simpen nomo ya. Aku sih. Ya, sing sepah. Ora sepi iki. Sepah aku lereh. Rek wah. Dadimu wis teko ngendi? Baru jamaah karo wali sapa terus. Ngaji aku katam diaji. Berarti ya jek dhuwur gembor, gembor nang anu kancang nemo. Katane yasinan, ngono yasinan kancane cekel buku aku yo mau aku hafal ora. Kancang nemo. Wong ya ape sing ora aja ngletres. Kancane dicekel buku aku cekel yo mau. Tekok yo apa wis hafal. Kemare kerdes genti iki. Bisa yang ngono weekend pada. Bisa sak dhuwur wong-wong sing perang sore ya tak menang. Oh. Main nek menang kalah saiki. Ora rapi ya wong. Kuwi gak kena dipengaruhi kok. Sing ngaji jane maca ora iso. Ya ilah illallah ya tak tak yo gila gitu. Ya. Padahal gak maca kuwi. Ora rasa timbang ya ana. Apa apa tekah ro iso tok tak yo mak umi mak umi. Ya iso. Aku yo modele. Ya kok pikirane wong. Lah iya. Wong ngerti to. Aku dino anu kok dianggep wong. Lah iya. Wah. Tombak-tombak. Jadi kancane gila-gila melu gila-gila. Sing penting mantan ngene iki. Ya mangga. Oh. Iku lek yo. Ah, iki sate mas. Ah, jadi songseng tembaga bojo ora campuri ora wah tak stres iki oh iya mendemi ya yo ora wah mendemi apa semune malah wangi-wangi ora lha iki ora sampe loro anu pengen lha lha tase ngene pengirange ta sayur apa jurang sumur kerengga karena apa meh dungkal ngono tangi-tangi sumur lha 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 nanti kamu hebat tuh. Eh, omongi sih wong Lah, nanti Bang mau jeglok ngono lho.
Nah, apa wis? Kancane ra uman. Iki apa wis? Lah, yo ben ketok nek layat to iki. Nek layat apa yo jamur. Nek jamur iki layat di rumah to. Botok. Nek karamel pasir karo jamur ya genah. Waduh, labur tepok iki. Lah nek jamur iki maksud iki kan di kapnang. Yo kuat tenan. Jamur karamel itu labur-labur. Diobati. Labur fermentasi. Cara po bungkok iki obat tape ngono kae di. Bat tape jenis ragi. Pilek watu ngombene hyping. Kambeli sampe ya kembang iki sih kembang kamboja iya ning asline digudang mbuni kembang turi panas ning mbuni biasane enak ketopo enak ya godhong pelem e payu payu wi ngantuk terus ra semangat tuh awalan mau sing mau asal godhong tak awake Awendi esuk yo ning ngene. Wong sing ngomong tak ikrak ngono. Ora mbuduki sing tak jeneng ngono. Kanggo ikrak. Asline iki kagone untuk setengah meter mau mondo madhep mulan aku. Nek gari iki untuk di kan wo bejamure wo kepiye. Mabuk teh ngono. Nek payu tinggi apa nang? Payu payu digoleki wong ya. Lah yo payu. Ya aku nang sono. Lah nyatane ya cek nang sono. Ngerti to. Ah iki kok lu ngerti riwayat kula. Aku nang sono dadi rebutan lho. Gasok. Karena nang sono. Sopo sono dadi rebutan? Sugih mo, dadi rebutan nang sono. Dadi prayurene mo. Dan aku nanya mau aku dipaksa kok. Yang kalau direbutan kan gak pena langsung pengirang. Jeng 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 lah ya Tom ya neng binang kono itu tidak hutan neng layu rene sudah kono kemang gendeng ramu gendeng arahnya keliki ngiki sen layu di sana permen lah lagu cewek aku neng fotonya ada ikr ada aku fotone cewek aku sono ada fotone ada sing ada seranda sing aku nyabrangi orang nyabrang itu kali itu ganti katanya kualan lho ilmunya hilang kacut ada kualan kapanan mau coba tol ya tak mau tol mau libur mau ganti kapak no orang anak batu nih kok ben piye ra kok anake ben apa wis ben gaya kaya kelek yo kono bare yo rong wis leh budal kan nek kapan ya dua minggu yang lalu dua minggu ini nak Medan ya urung suwe yo ora ada juragan biasanya ini bisa nyempatnya ya rimanya kerupuk atau ngegrep ngegrep bakso grep barang? Ngegrep gak kerupuk? Ngegrep besok ini tujuh aja nih omah yang roli apa kampret? Kita yang mana? Mana rono piye? Eh no klek, mbok tutu piye klek? Ini nang awak digrekis kok. Wah kerok iki, kerok iki. Alah lah. Kontak kan? Kontak kan. Aku nek ra udut iki kenangan. Sopo tantene? Kau tak udut tak. Ih. Buat urus siapa misalnya kawan? Kisah apa ini? Awang-awang.